Ayo lomba ampul sesarengan kalian Pak No gambar sing ati-ati lho. Kaladuk tresno sesarengan Kusuma Putra. Hey winginane aku ngimpi apa besok bisa eno musi wis nganti tak eling-eling merga seneng kok pati-pati tak jaluk tansah sumanding kaya nengi ben ku wingi kae uga bisa kasambatan eba bunga ing atiku Ron ngene Ron luput apa yen aku kaladuk tresna tekan muda saumpama lina wengi aku mikir kang tak jaluk aja nganti katresnanku mong kadek ing ati esok enjing sore santen kula benjing tumut sinten ho a ha ho ha he gas he ha o he a hop yo oh
tansah kelingan wis pira suwene kok mung dadi ati Nimas apa kowe ora krasa nggonku mikir wit kala semana mbok iya welas aku paringa usada minangka brantaku Nimas wong ayu aja leledha ayo to andon asmara ana kowe aku marem tanpa kowe ora janjam bukas maran saben turu lalinduran rono rene tak dereke mung padi-padine bisa nyawang kowe Nimas klambi lure agemane ditampekku rang apane ana kowe aku marem tanpa kowe ora jenjam aku kasmaran saben turu lalinduran rono rene tak dereke mung padi-padine bisa nyawang kowe Nimas klambi lure agemane ditampekku rang apane yo Kusuma Putra ijo Kevin ayo Pin dan dadi ya Mas Nari dan dadi demen lah ya ayo lo Pak Tolo Osa ayo Mbah Tolo ayo ayo lo Pak No gambar Pak Mul ayo lo Pak Mul goyang kiri goyang kanan hop Osa yo hey suwe angledo manis kantilaning jiwa selagamu anglam-lami bebasan ke gawa ngimpi
masih tansah katon apa besok bakal kelakon gandeng keruntungan tumuju manjing bebrayan ning eloke kahanan wong tuwa ora dangan jalarane amarga beda derajate wes mupus jroning rasaku arep piye kudu tak lilane mung siji walengku sekatresnan kanggo kowe ning eloke kahanan wong tuwa ora dangang jalarane amarga beda derajate wes mupus jroning rasaku arep piye kudu tak lilane mung siji walengku sekatresnan kanggo kowe ayo sombrete kepit oh jajale ayo yo yo bảy một bảy một cặp bảy một tiền iki kok bar iki Pak Ipung bareng apa yo jajate ayo lo jos osa hop senging ini arep mendelem goyang sithik Pak Mirun sehat Pak Ipung kap Ron panjak larang karo Wiraswara larang ben saunine iki saunine Udu dulur udu. Pak Ipung kap.
Yo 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 yo. Lagi dumateng sedaya para penonton pun ngantos kesupen mangke dalu paguyuban Kusuma Putra uga tasih saged panjenengan bersami semangat. Utawi tasih kasambung malih samangke dalu. Bilih dumateng para dulur-dulur mangke dalu pun kesupen sumangga dipun pirsani nenggih para putra-putri saking Kusuma Putra. Ye oh ye ye oh ye ye oh ye ha ha oh oh ha sos ho ha ho ya ho ho ayo lho Mbah Mungkono, Mbah Mungkono. Ayo lo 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 lo. Ha lo lo. Ha lo lo. Ha oh. Awas awas awas. Jos. Oh, yuk. Ayo lo majidi, hosa. Hae, barongan moto beling, rene yo tak tempiling, sing nyanyi koyok maling. Hosi. Aku dhewe mbak Ela, ndak sadar lagi oke. Hosi. Oh, lo. Yuk. Ayo lo Mbah Mul. Sing hati-hati karo Pak No gambar. Pak No. Ayo lo Mbah Mul sumur, Mbah Mul sing gawe tukang sumur. Ya. Lo. Awas. Ayo. Lo. Yuk. Hae. Yuk. Op. Ayo dadi. Mumpung bakule sempol sing akeh ndang dadi njaluk sempol. Ayo. Sempol apa Bob es. Oh, awas. Kene iki lho bayangane lawas yo kaya layangan pedhot. Layangane pedhot. Ayo, ngombe. Mbak Mul ngombe. Mbak Mul karo Pak No gambar diombeni. Ayo, awas. Lempoh. Op. Amuk daya ngrata sura ngondel. Jos. Op.
Ijo, ayo lo mas lah ijo lo mas ya iki lo serampate tulung agung dikepenak kaya ngapa lak keprigelan dening Kusuma Putra hae oh ah ha oh ye lapang kowe sing marai jarwana kaisan sesat kisah ya itu tansah lewo etiku kayung-yung selagamu saya nambahi wangon dasar ayu lentir kuning ora mau kalatiku dadi koming mesemo setitik aku wis trima kana tak anggo tamba kangen kurina wengi tansah lewo atiku kan bisa lali saya suwe ora kaya bebrayane kudune cara piye pisane kaya wong kae embokne aja ngete kabeh wis ana garise sing nyata gentadara milik wong sing sak mesedine dikepenake lho Mas ijo yo la ahi op walang kekek walange kadung mencok neng ngori aja ngenyek ya dik karo sing tukang ngidung yen tak tinggal lunga banjur goleki dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati sluku bathok ila elu sirama menyang solo oleh payung mutno mak jantin lo bah wong mati ora obah yen obah ngedeni bocah yen urip golek duwit rokok reca Bandung weton pabrik tulung agung toko rokok aja bingung milih aja reca Bandung sapa ya sing durung rokok reca Bandung yen durung menyang warung pundhut rokok reca Bandung ya he boleh dilirik gak boleh dibawa apa aduh serampat meneh ya
jos. Tansah lewo atiku kayung-yung selagamu saya nambahi wangon kasarayu lendir kuning ora mokal atiku dadi koming nesmo satitik aku wis trima kana tak anggo tamba kangen kurina wengi tansah lewa atiku tan bisa lali aku duwe konca jenenge Dutre amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari yuk yuk jauh tinggi ke tempat kau berada. Iyo masih bersama Mas Kirun Budoyo, Mas Sutris Budoyo, Pak Retanto Budoyo, Mas Bibi Budoyo, Mas Bakrun Budoyo, Mas Nari Budoyo, Mas Kirun Budoyo, Mas Koplok. Yo, lari, lari. Haus. Yo. ayo bos titi wancine sawetara wayahe wanci sore lalu ki kagem dulur-dulur pun kesupen samangke dalu paguyuban Kusuma Putra ugi tasih saged panjenengan pirsani malih pramila dumateng panipun Bapak Budi Bendot kula ngaturaken atur gunging panuwun sugeng sonten sugeng kondur lan uga sugeng pepanggihan mangke dalu pun kesupen mangke dalu sesarengan Kusuma Putra lan ugi KD 2000 ayo sing sayo pun kesupen mangke dalu Kusuma Putra uga tasih saged panjenengan pirsani malih ayo lho Pak Kirun posisi wancine awake nyun bali lan uga mangke dipajutke mangke dalu ayalah sholat Nonggar Kusuma Putra. Yo. Ya. Lo. Awas. Den prayata sing ati-ati ger bocah bagus. Oh. Yeah, oh, yeah, oh, yeah. Oh. Wah. Yo, oh, yo, oh. Lah.
Ya. Oslo. Siaga waspadakno sing ati-ati ngger. Lho. Ya. Ya. Oh. Lo. Yo.